Jagat kebak sesambat awet budi dayane manungsa kang nerak garising syariat ora wedi dosa kelawan walat tan metung rengkaning jagat nadyanto ngelangkai kudrat watone kuat nglawat mbuh dadung mbuh kawat tekate mlumpat mburu dalan maksiat bebasan derajat pangkat wis oncat nyawa wis arep pecat esuk sambat sore sekarat ewadene males mertobat ing mangka wis ana tengara lamun makarya minangka sarana nyadong paringe kang kawasa ya mung bawane watak srei ora ngudi ajining diri mung uja kareping ati lumuh ngaji sungkan aliti kakian melek gendong lali lumuh amal mentingke royal nyukupi butuhe karep kerep korup mung golek kurup kelakuane kaya wong wasis tanduk aris ulat manis pamriye mung golek klimis kanggo nutupi lambene sing lamis nanging eling dieling lamun kridaning manungsa tan bangkit ngasorke purbane kang kawasa sugih miskin apes murka bejo cilaka minangka sandangan ayunaning Gusti sapa temen mugi panjenengan kajen keringan sapa selingkuh bakale kewirangan sembadan urip ana donya mung kari milih dalane pinaring ana jeneng dadi wong nekat apa wong nrimo muja ilat apa njaga aruming asma murtad apa ngrasuk agama dadi wong jahat apa pilih dadi wong utama Semar bangun kayangan dadi lakon wiwitan sak rampunge lebaran aja mung bangun lair nganti batin lan jiwane ora kepikir Goro pedhut peteng ngalim putih praja ngamarta kawula cilik dirampok bandane wong cilik dibegal nyawane ditindes nasibe arsa nindakaken upacara siram jamas Mbah Surip niki ugi rawuh kadang-kadang ewak dhewe para seniman tumadake wahyu tanah Jawi kang tinampi ki Joko Sangkala